mau nikmat nasib donga kanggo temanten saha penjane Bapak Suhadi saha Ibu Atik sak brayat wis diaturake nek iki mung karek seneng-seneng. Oh ngono heeh. Merga bintang tamune selain anak wedok
genti swara kakung, Truk. Wah, swara kakung. Heeh. Sapa? Yo, aku nyuwun suarane si Puguh. Wah, Puguh. Adine bojoku ya adiku, Truk. Wah, iya. Ya. Iki uga kanca-kanca para YouTuber sih kepareng padha lek-lekan gong. Mosok? Wah, tenan ket sore mau. Luar biasa. Lah, cek sakmene kae cek komplit. Wah, luar biasa. Heeh, wah. Yes. Ya padha-padha lek golek pangan wis tidak saling menyulitkan, Truk. Wah, ya kanca-kanca ya golek konten, ya awake dhewe ya memberikan kelonggaran tempat, ya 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 nek aku angel ora kelakon ki mau do masang kamera ning kono, Truk. Ngomong ae sing domah. Ini kok Mang Puput sedanten. Nek aku tegel, gandeng kanca-kanca ki sekarang awake dhewe. Luar biasa kanca-kanca semangat. Wah, semangat. Weh, iki pembalunge asine kelong telu. Ning nyatane Mas Ardi, Mas Guruh mapan nggon balungan juga luar biasa. Ket sore makro watap. Tak tung niku. Lagi kan ndi ki ya. Iya pancen ya. Si Tommy pamit pembalunge mergo sesuk-esuk duwe gawe, Mas Sutik ya ngono, Mas Edi Kitun nek sibuk gawe tabuh.